Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. لرضا الله تعالى ولدفع البلايا ولمصنف هذا الكتاب الذين سبقونا بالإيمان من هذا المسجد لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Babul Wa'idhi, lanjut bab tentang nasihat dan sederhana di dalam memberikan nasihat. Hadis yang pertama, an Abi Wa'il Syaqiq bin Salamah qol kana Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yuzakkiruna fi kulli khamsin marratan. Faqala lahu rajulun ya Aba Abdurrahman lawajidtu annaka zakkartana kulla yaumin. Faqala amma innahu yamna'uni min dzalika an naqraha an akrahu an umillakum wa ini atahawwalakum bil mau'izati kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahawwaluna biha mahafatas samati alaina mahafatas samati alaina muttafaqun alaih. Dari Abu Wa'il Syaqiq bin Salamah berkata, dulu Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabat nih, memberikan nasihat kepada kami pengajian, nggih, wae pengajian Ibnu Mas'ud atau mengajar ke santri-santrinya. Ya santrinya orang kampung karena nggak ada pondok loh. Masyarakat memberi pengajian ke masyarakat fi kulli khomisin, setiap hari Kamis. Nah, dhewe iki Rebo Kamis ngene. Ibnu Mas'ud niku riyen nek ngenteni pengajian seminggu pisan ben dina Kamis. Marrotan ya, setiap hari Kamis sekali. Faqala lahu, maka seorang laki-laki berkata kepada Ibnu Mas'ud, wahai Abdurrahman, saya sangat-sangat ingin sebetulnya engkau itu memberi nasihat kepada kami itu setiap hari. Mbok ngaji niki ben dinten ngoten. Niki nggih padha ning atas rip. Ngajine nek iso mendina ya. Nggih. Sing rungokne enak. Nak kula, nak Ibnu Mas'ud mboten, nak kula ya. Sing rungokne enak, sing ngomong mikir. Dikira gak mikir, ya mikir. Faqala, maka Ibnu Mas'ud menjawab, amma innahu yamnauni, sesungguhnya usul kamu itu telah mencegahku dari berbuat apa yang kamu usulkan. Karena sesungguhnya saya khawatir nanti kalau kalian itu bosan. Niki mawon kula bali Pak Anies bosen. Niki nyun sewu nggih, niki sifate menungso memang bosenan. Itu memang sifat manusia. Mboten enten menungso niku gak bosen, mboten enten. Soale nang donya niku nggone membosankan. Nak pengen gak bosen besok nang ngene swarga. Mulane Gusti Allah nang ngene Quran dawuhe nak teng swarga niku la yabghunaha anha khiwala. Wis gak pengen pindah-pindah. Soale ning kono gak ono sing gak ono mriku niku bosen mboten enten. Ngoten besok nang akhirat mboten ate bosen. Mane teng donya niki sak enake kaya apa lah, bosen-bosen temen bosen. Hati-hati ya di bojo aja bosen ya. Awet lah bosen iki. Walaupun bosen niku amanah ini, amanah. Jangan dilihat bosannya, tapi lihatlah amanah yang dipikulkan oleh Allah pada kita dunia sampai akhirat. Masih bosen nggih ditekad. Engko sesuk nek legi ya. Gitu. Nggih, sampai kula lah. Kopi niku ya pertama pahit. Ben gak pahit ya ono gula. Ben gak bosen, ya, makane biasanya diwehi gula. Biasanya nek teh anget ya. Apa? Makane alhamdulillah. Iki poso-poso ya prei. Mambengi ya wis rawon. Ben gak bosen diwehi rawon ngoten niku. Soale ngombe obat ngoten niku. Sesungguhnya kami atakhawwalakum bil mau'izati kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaluna. Dulu kami memberi sesungguhnya aku memberi nasihat kepada kalian sebagaimana dulu Rasulullah SAW memberikan nasihat juga kepada kami. Schedule-nya Nabi pun sama. Jadi Ibnu Mas'ud ini mencontoh Rasul memberikan nasihat kepada para sahabat yang rutin itu seminggu sekali. Okay. Nabi ini nak liwat Ibnu Mas'ud, kebiasaan Nabi itu rutinannya adalah seminggu sekali. Nah, kalau Nabi itu yang tidak rutin itu yang banyak, karena seluruh apa yang disampaikan Nabi itu dari wahyu. Jadi jalan sama Nabi wis oleh ngilmu pirang-pirang. Ya asline 24 jam, tetapi Nabi yang memberikan schedule reguler itu seminggu sekali. Makanya nak ngene atase ngaji seminggu ping 3 niku mboten menyalahi, iku dikira menyalahi. Mboten. Dan ini juga tidak terikat nih, tidak terikat. Duwe pengajian sedina ping 5 ya gak apa, tapi dijamin bosen. Nak mangane gak bosen jadi bosen. Nak bosen mangan alamat Pak. Alamat bosen urip berarti. Nggih, masyaallah. Tetapi Pak, masyaallah. Niki nak panganane jasmani ku nggih sego. Sego. Nggih roti. Nggih bote. Dan teman-temannya itu panganannya jasmani, tapi makanannya rohani Pak. Itu adalah firman Allah, sabdanya Nabi, itulah zikir, Baca Quran itu adalah makanan rohani. Sholat malam itu makanan rohani kita. Sama seperti jasmani, jasmani nak diberi makan reguler, Pak, sehat. Nggih. Rohani nggih ngoten. Nak diwehi panganan reguler sehat. Tapi juga harus proporsional. Nggih. Jenengan mangan reguler tapi lemake kuwakeh. Iki bahaya iki. Suwe-suwe kena ya toh, kolesterol. Ngoten. Ambak-ambak ngaji niku nggih ngoten, dosisnya itu harus proporsional. Nak ngaji niku dosisnya gak proporsional, niku nggih kena asam urat. Rohanine sing asam urat. Akhirnya nyun sewu miss di dalam pemahaman. Kenapa? Karena tidak proporsional. Bahkan Pak, ngaji niku mungkin yang memberi pengajian itu proporsional, tetapi ketika mendengarkan itu dia pilih-pilih. Begitu sing tidak sesuai dengan nafsune ditolak. Jane ketoke ya wonge lungguh nek kene. Kok ning kene. Ya wonge ya ketok lungguh, ya ketok mantuk-mantuk, tapi atine wis nolak, ditolaki. Cara anu ngoten di mangan niku dipilih, Pak Gun. Nggih. Nggih. Iwake tok sing dicikuk, gitu. Iwake tok dicikuk, tempe mo. Soale tempe iku gak enak. Mo. Iki rempeyek wis mo. Gak level jarene ngono. Sing dicikuk iwake tok. Titenono, Pak, kolesterol. Pengajian yo ngono kok dipilih. Sing tak senengi pangan, sing gak tak senengi. Lah niku ruwet, Pak, dina saniki, Pak. Sing nakal meneh, Pak. Oh gak dipangan. Disimpen, nggih, simpen. Gitu. Mari ngono dioplos dhewe, mulih dioplos dhewe. Dioplos dhewe. Nah, mari ngono dipakakne wong liya, gitu. Wis dioplos dhewe terus dipakakne wong liya wis. Dhek sebagian dipangan dhewe, sebagian dikekne wong liya wis. Loro-loro nek matek karo ngene gitu. Masyaallah. Lah niki saiki ngoten niku. Allah Akbar. Akhirnya pemahaman-pemahaman ini gak karu-karuan dan merasa di dalam petunjuk, ini yang bahaya. Merasa di dalam petunjuk. Masya Allah. Nah, wingi mun diceritane nggih. Ndak bali nggih ceritane Abdurrahman Al-Majam. Bayangkan itu ngaji di depannya Nabi, tapi dipilih, Pak. Sing anu dibuang. Nak wis mlebu teng ati, konsumsi ati dibuang, tapi nak mlebu akal diterima. Itu yang bahaya sekali. Makanya nak tenggene Quran ini khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Nak wis nolaki ati iki kulino nolaki ngoten, Pak. Engko karo Gusti Allah dikunci pisan. Khatamallahu ala qulubihim. Allah akan menutup, mengunci hati-hati mereka. Wa ala sam'ihim. Nak wis atine dikunci, Pak, kupinge ya otomatis bidek. Wong niku nak wis pinter ngono, sampean kandhani lak kupinge beda. Nguyai segara ta ngono ta. Muruki bebek nglangi ta. Lah ngono ta. Apa meneh sing muruk iku arek ya. Ngoten niku Pak, masyaallah. Penyakite ngoten niku. Semakin pinter wong niku Pak, niku semakin dihadapkan pada resiko resisten terhadap nasihat terhadap seseorang. Kecuali orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Hanya orang-orang yang diberi petunjuk oleh Allah. Ya, Imam Syafi'i rahmatullah alaih enek arek cilik maca hadis, Imam Syafi'i nyedek ngrungokne, tawajuh mendengarkan hadisnya Nabi. Padahal Imam Syafi'i jek cilik niku pun apal. Imam Syafi'i isik cilik seumur dengan anak itu, hadis itu sudah hafal. Awak dhewe masyaallah, masyaallah. Nek ceramah kuwi meneh. Wis seru aku, wis krungu aku, ngono iki. Wis apal. Kadang-kadang enek-enek, gek nek bahan liya ta. Gek nek bahan liya. Ya Allah. Iki nggih ngoten. Ceramah materinya sudah basi lho. Oh, kula nggih kaget kula. Astagfirullahaladzim. Materine jare wis basi, Pak. Sing basi iki uteke dheke apa piye kula nggih gomen. Ya Allah. Kenapa? Menganggap yang disampaikan itu, Pak, tidak up to date. Expired date jadi ini. Sing disampaikan itu lah zaman onta. Sekarang itu lo sudah zaman apa? Zaman milenial apa meneh jadi zaman 4.0 ngono jadi ini. Saiki lho zamane wis tekan planet Mars. Iki kok sing dibahas zaman unta. Astagfirullahaladzim. Lah niki Pak, niku tipu daya iblis memang ngoten niku nggih. Kita latih diri kita ini Pak. Dawuhnya Allah, dawuhnya Nabi, walaupun kita sudah mengendar 1 juta kali. Niki nak iso Pak, perasaan ati kaya dene lagi krungu sepi. Kenapa? Karena itu adalah sabda dari apa yang kita cintai. Awake dhewe lho Pak, nak seneng manuk Pak. Lho lho. Krungu suarane manuk bendilo nak ya ngono kuwi ta? Lho, iya ta? Oh. Bendilo lah ngoten niku, mosok berubah. Mosok meong. Mosok meong dari ngono kan boten to. Gak bosen ta? Lho, iya ta? Gak bosen. Soalnya nopo? Cinta. Hari ini kita ini nggak eruh cintane niku karo sapa? Nak karo sapa sik mending-mending ya. Ada cintane karo apa? Lho niku lho manuk niku bendina wiritan niku lam yalid walam yulad lam yalid walam yulad. Oh gitu. Eruh niku tak kandhani. Lah ngoten lho Pak. Bukan cintailah peloduk-peloduk Indonesia, tapi cintailah firman Allah, cintailah sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, cintailah kisah-kisah orang soleh. Belum lagi kita ini Pak, masya Allah. Nak sing suara nyanyian niku Pak, masya Allah. Iku lek diulang ping swidak jaran niku lho. Cek suwen apa meneh wong tuwek-tuwek ngene iki nak isik nak krungu lagune jaman biyen iku Pak nggih, jaman nom-noman awake dhewe nggih. Sapa iku Pak Adi biasane jaman nom-nomane awake dhewe? Ebiet G Ade yo. Betharia Sonata. Pak Anies yo roh yo. Dian Piscesa. Langsung, Pak, ingatannya langsung terbang ke masa lalu. Astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho ngono lho. Dawuh Gusti Allah jarene expired. Naudzubillahi min dzalik. Astagfirullah. Walaupun yang menyampaikan itu ya nyun sewu ya, mungkin orangnya nggak terkenal. Bahkan kadang-kadang macane hadis iki terbata-bata. Rungokno ae. Kenapa? Karena itu dawuhnya Allah. Dawuhnya Kanjeng Nabi. Walaupun sampean wis apal, nglothok, sakan sanade, sakan matane, sakan rawine, bahkan iso jelasno tafsire, bahkan bisa merangkai kaitannya dengan hadis-hadis yang lain. Tetap kita tak tawajuh terus. Masya Allah. Niki riyen Ibnu Mas'ud ngoten niku soalnya nyontoh Kanjeng Nabi untuk memberikan pengajaran secara reguler seminggu sekali. Biha makhafatas syamati alaina, karena Nabi pun juga mengkhawatirkan jangan-jangan kami nanti juga bosan. Dan ini, Pak, ini termasuk napa, model pembelajarannya Nabi itu adalah action ya. Nah, dalam bahasane saiki napa, interaktif studies. Apa meneh sing bahasa sakniki, Pak, long life learning. Jadi ngono. Apa neh long life learning niku ada pembelajaran sepanjang hayat. Jane nggih mboten napa niku, jane mboten kok jaman sakniki pun mboten, mulai Syekh Zarnuji niku pun nulis teng kitab Taklim Taklim ngoten. Jadi alala enten saire, lan tanalul ilma illa bisittatin gitu. Sa'umbika ammajmu'iha bi bayanin gitu. Dzuka'in wa hirsin wastibarin wa bulghatin wa irsyati ustadzin wa tuliz zamani. Ngoten, Pak. Ngoten, Pak. Ilingo dak hasil ngilmu angin nem perkara bakal tak critakake kumpule kanthi pertelo. Ya nek sing gak roh pasti pertelo ya apa, ayo telo jelas. Pertela itu clear, akan saya ceritakan enam perkara itu secara gamblang. Iku ngoten, niku terjemah syair diterjemahkan syair. Itulah ulama-ulama kita dulu kan. Syekh Zarnuji yang ngarang kitab Ta'lim Muta'alim membuat syair dalam bahasa Arab, diterjemahkan dalam bentuk syair juga dalam bahasa Jawa. Saya luar biasa, Pak. Maaf ya, jangan dikira ilmunya kiai-kiai sepuh dulu itu expired. Hebat sekali, luar biasa, luar biasa. Ulama-ulama sepuh di Jawa ini luar biasa. Iku saiki lho, arek saiki, Pak, mengkonvert syair lintas bahasa. Iku bukan perkara yang mudah, Pak. Angel, angel. Jadi rupane limpat lobo sobar ana sangune lan piwulange guru lan sing suwene. Kowe mangsane. Lho ngoten lho Pak ya. Selamat aku jek eling. Saya waktu itu diberi pelajaran ini waktu kelas 5 SD dapat pelajaran itu, ikut pelajaran diniyah gitu. Jadi 5 perkara kalau kita ingin berhasil di dalam menuntut ilmu. Yang nomor 1 itu ada limpat. Limpat itu pintar. Pintar itu adalah kemampuan olah berpikir kita, itu dituntut. Jadi otak kita ini jangan berhenti digunakan. Niki marai metel. Nggih. Niku wong niku Pak, utek niku kaya niki, kaya nggih, lading Pak. Nak sering dinggo disah niku saya landhep Pak. Tapi nak niki diklemprakno Pak, masyaallah. Teyeng Pak. Mari ngono metel gitu. Bareng digunakne ya gak keneng. Niku ngoten, utek nggih ngoten. Demikian juga hati Pak. Hati juga begitu. Kalau kita ini hati ini kan sebenarnya diasah supaya makrifat kepada Allah. Tapi kalau nggak diasah, hati kita lama-lama ya tertutup. Bahkan hati itu lebih cepat Pak, kena debu. Innal quluba tasda'u kama tasda'ul hadidu bil ma'i. Dalam hadis begitu. Sesungguhnya hati manusia itu bisa berkarat seperti besi kalau terkena air. Makanya ini karate pirang-pirang, termasuk si ngomong ini. Lalu sahabat tanglet, bagaimana menghilangkan karat-karat itu? Untuk mengasah hati, kalau untuk mengasah hati, kalau mengasah otak digunakan untuk ngaji. Tapi kalau untuk mengasah hati, caranya zikrul maut, ingat mati, wa tilawatul Quran, dan membaca Quran. Makanya eling mati Pak nggih. Niku nanti hatinya jadi lembut. Sering-sering mawon nggih nek takziah dengan ziarah kubur, cek eling karo mati. Oh. Pun. Jadi nomor 1 harus digunakan akalnya, olah berpikir ini harus aktif. Memori di otak kita ini harus diaktifasi terus-menerus, jangan berhenti. Nggih. Nomor 2, lobo. Ana sing ro gak lobo. Gak roh ya. Lobo. Loba itu nah bahasa sekarang berambisi, punya ambisi. Ada keinginan yang kuat terhadap ilmu. Ada hajat. Kaya wong niku lho nak buka puasa, buka puasa niku minat untuk makan kan wis ngoten Pak. Ngoten niku Pak. Jadi perasaan kita butuh akan ilmu itu seperti itu. Tapi nak wis gak niat Pak, ini niat yang kuat disertai dengan kecintaan, disertai dengan rasa butuh. Wis niat, cinta, butuh. Itu Pak, harus ada sifat itu. Kalau seperti itu, nanti kita akan berhasil di dalam menuntut ilmu. Nomor 3, sabar. Nah, sabar awake dhewe. Mulane sabar. Masih bar sahur rawon ngantuk ngaji, sabar. Kita yang meripat nyari pirang buat, sabar, sabar. Buyar-buyar, sok khawatir. Niku sabar. Masya Allah. Apalagi kalau kita didik anak kita di pesantren sabar, kadang barangnya hilang, sandalnya hilang, Klambine hilang, itu seperti itu. Ya ujiannya seperti itu. Demi untuk mendapatkan ilmu agama. Sabar, macam-macam musibah pasti akan, macam-macam ujian pasti akan dikirim oleh Allah untuk menguji kesungguhan kita di dalam menuntut ilmu. Ngoten. Sabar. Terus sabar nomor 4 ono sangune. Jadi ada bekalnya. Ada bekalnya. Apa bekalnya? Ya. Kalau dalam Quran, Pak, sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Termasuk bekal wong ngaji, selain bekal finansial, tapi bekalilah diri kalian dengan ketakwaan kepada Allah. Apa takwa itu? Ora usah njaluk, ora usah ngarep-ngarep karo paweke wong liya. Niku modal pertama untuk takwa. Nggih. Jangan berbuat maksiat, jangan berbuat dosa, itulah modalnya takwa. Nggih. Masya Allah. Kayak Imam Syafi'i mawon matur nang ngene gurune Kiai Wakek. Kula kok apalan kula sering ilang, padahal level Imam Syafi'i. Yang ngene Kiai Wakek. Akhirnya Kiai Wakek niku memberi nasihat an tarkil ma'asi abadan. Tinggalkanlah maksiat buat selama-lamanya. Sing marai ngentekne apalan, ngentekne ilmu iku gara-gara kakean maksiat dan maksiut. Niku sing marai ngentekno ilmu, khususnya ilmu agama. Niku cepet entek. Makanya nak kakean ndelok kotak hitam, siap-siap mawon. Apalan ya sering hilang. Ya termasuk kula dhewe, apalan sesiut hilang ya. Kula ngene niku bar maksiut ya. Jadi hilang. Lah ngoten. Iki ngoten. Selain bekal finansial juga perlu nggih. Tapi bukan segalanya, sesuai dengan kemampuan masing-masing nggih. Tapi bekal takwa itulah yang paling utama. Nggih niku wonten. Wa irsyadi ustadin lan oleh piwulangi guru. Jadi kita belajar ini harus dengan guru. Baik secara sekarang, baik langsung maupun tidak langsung. Kalau kita dengar YouTube ada gurunya, ya. Ustadz siapa ada gurunya. Dan sebaik-baiknya guru itu sebenarnya yang punya sanad. Oke, usahakan guru itu yang punya sanad. Ini itu sebaik-baiknya. Pun wa tuli zamani lah, itulah long life learning terakhir. Jadi Syekh Zarnuji itu menyampaikan bahwa namanya pembelajaran itu sepanjang hayat. Makanya kita selaku orang tua, Pak, kita ini juga harus belajar. Kadang kita belajar kepada anak, anak juga belajar kepada orang tua melalui interaksi. Maka jadilah kita ini guru selamanya bagi anak-anak kita. Mulane nek wong Jawa niku guru niku kudu digugu lan ditiru. Catatan gurune genah. Nek gurune gak genah terus piye? Arep dituru gak genah pisan. Makane nek wong Jawa kan ngoten to. Guru kencing berdiri, murid ya kencing numpak jet. Nah itu lari itu kurang banter, numpak jet. Guru lari. Lah ngoten niku. Makane kita ini selaku orang tua dituntut memberi contoh pada anak-anak kita. Nah, inilah pembelajaran yang terbaik. Dan maaf, kita jangan cuek pada anak-anak kita. Mungkin anak-anak kita Nah, usahakanlah buka komunikasi dengan anak-anak kita. Sesulit apapun kepada anak-anak kita, buka komunikasi. Ya memang nggih, ya memang ngoten itu. Soalnya awake dhewe mbiyen yo nglawan. Nglawan wong tuwa gitu. Enggak tahu ya. Makanya kita istighfar mawon. Kok anake dhewe iki nglawan? Dieling-eling mawon. Biyen pernah nglawan apa ora ya? Dieling-eling mawon. Nek pernah nglawan wis istighfar mawon. Nek iki kubure diziarahi mriku, mari ngono diwacakne Fatihah, nek perlu niku napa namanya la ilaha illallah ping 70.000. Hitungane soalnya apa? Salah, kita merasa salah, merasa dosa. Dulu kita pernah banggel sama orang tua. Akhirnya saya ini diwales anak mbah banggel. Ngoten lah. Niki kula mboten ngomongi sapa-sapa, kula ngomongi awak kula dhewe. Malah ngoten nggih, gak usah nyalahne sapa-sapa. Nggih. Nah niku long life learning, belajar sepanjang masa. Tapi sekarang konsep long life learning itu digunakan untuk pembelajaran niki, Pak, pelajaran dunia. Long life learning itu kita kemana saja itu senantiasa menganalisis, Pak. Menganalisis kesalahan untuk memperbaiki di masa yang akan datang selama-lamanya. Makanya bocah-bocah sekolah saya ini dituntut untuk itu. Makanya ono takok Pak Hadi, ono HOTS. Gitu Pak Hadi, enten HOTS. Mulai SD itu sudah, sekarang sudah diajari HOTS, High Order Thinking. High ini tinggi, order itu tingkatan, ya. Order itu tingkatan, thinking itu berpikir, berpikir tingkat tinggi. Mulai arek cilik itu sudah diajari berpikir tingkat tinggi. Jadi kan saat ini tinggal, Pak, di pelajaran anak SD kelas 1 saja. Niku anak saat ini kan pelajarannya tema. Anak tema 1, tema 2 itu terintegrasi, Pak. Teng mriku enten ceritane, nek matematike, ono anu niku dikumpulin jadi satu. Anak dituntut untuk menjadi apa, meningkatkan daya nalarnya, menganalisa sesuatu. Itu malah arek SD diajari menganalisis sesuatu. Kalau dulu ndak, Pak. Zaman saya dulu kelas 1 SD yang penting ya kon moco apalan, 1 kali 1 sama dengan 1, 1 kali 2 sama dengan 2, ngoten penapalan. Maca ya ngono ngarep ini bukti ngono. Nak soalah di anu kendas karo garis tas, tangannya mana ini, pukul. Nak biyen ngono. Sakniki mboten, dirubah. Kenapa? Karena tuntutan pembelajaran di masa depan adalah kita dituntut untuk menganalisa sesuatu 24 jam. Itulah namanya konsep long life learning. Nggih. Mulane jenengan aja kaget saiki bocah-bocah SD diwehi pelajaran ngoten niku. Kula dhewe ya ngeluh. Lah wong arek SD dikonone lho. Anak kula dak ya wis tambah mat. Nggih koyo Pak Ebek niki. Tapi sebetulnya bagus, tapi ya jangan terlalu bagus. Kenapa? Karena modelnya itu model bukan praktek. Sebetulnya long life learning itu untuk praktek sebenarnya. Jadi bentuknya itu eksperimen. Kalau di Jepang itu modelnya praktek, Pak. Long life learning. Seneng anak-anak. Oh, berangkat ke sekolah itu nggawa napa niku jenenge niku sing biyen sekolah niku. Nggawa napa niku namine serok nggih, serok. Serok niku seroke iwak. Serok iwak. Gurune enak, ayo le golek iwak. Oh, tenan gurune ya nyemplung ning kalen golek. Golek iwak diserok bareng. Wah, seneng arek-arek. Lah, ngono kuwi long life learning, tapi dengan metode praktek langsung. Di situ itu anak akan senang, enjoy. Lah, saat ini mboten, diwarai tenggene ngene iki diceritani. Begitu diceritani, gurune ra mudeng, sing diceritani muridé melok gak mudeng pisan. Kayak pok 11 12 iki gak ngerti dadine apa nih. Itu bukan the real lifelong learning, bukan yang nyata ya. Yang sesungguhnya nyata sebetulnya di dalam dunia praktek. Begitu wis diserok iwake niku dibelah, dibelah iwake, ditunjuk nih, iki jenenge mripat, iki jenenge jantunge, iki jenenge insange, ditunjukkan begitu, arek-arek nyadar. Terus iki ya apa carane? Nah, lupa, iki kok iso urip ya apa? Wah, ngono kan itulah pembelajaran interaktif. Kudu ngoten. Tapi sayang, nek ning ngono kuwi ning kene ya arep nyeser iwak ning gone got kali judan rupane gote kaya ngono. Lah, nek ning Jepang, Pak, got mriko niku kempling ya. Got iki lho enek iwak koi, ning gone got enek iwak koi. Lah, ning kene enek kasur, enek bantal. Karepe niku arep melompat karepe niku, tapi tidak, ora ndelok kiwa tengen. Tibake begitu ngelompat ning kono ono eri, langsung mati akhirnya. Ya Allah, pun niku cerita tambah cerita ngalor ngidul. Lah, niki Nabi dulu, Ibnu Mas'ud ngoten nggih, ngaji rutin hanya satu minggu sekali, tetapi Nabi dengan para sahabat melakukan lifelong learning ya, pembelajaran sepanjang hayat, 24 jam interaksi dengan Nabi, melihat aktivitas Nabi, mempraktekkan, mencontoh apa yang dilakukan Nabi. Makanya awake dhewe, jadilah kita orang tua itu menjadi contoh seperti itu. Pun ngoten mawon, insyaallah kelanjutannya minggu depan mawon. Enten bener saking Gusti Allah, saged salah saking kula. Enten tanglet ta? Jadi di sini kan ini 35 hari. Nggih. Di sini satu orang 50. Nggih. Sisanya gimana? Sisane nggih ambil kan oleh. Nggih, dimusyawarah mawon. Nggih. Kalau amil, nanti amilnya mesti dapat dan itu nanti dimusyawarah. Sing sing barokah. Nggih. Kecuali nek wong sing wehi zakat niku ngomong iku sisae nggo sampean. Berarti langsung jenengan boleh. Tapi kalau tidak ada amanah itu, sebaiknya dimusyawarah. Nggih. Kok nak musyawarah wis Pak Gun kabeh ya ora apa-apa. Rezekine ngoten. Makanya kecuali kalau yang memberi amanah tadi, sisane sampean Pak Gun, hak sampean ya bagus. Nggih. Ambil sepanjang masa. Lah? Ambil sepanjang masa. Nggih, ambil sepanjang masa soalnya. Ambil fitri kan? Lho? Ambil panitia fitri. Nggih, sae. Sekali tok kan Pokoknya semua yang terlibat panitia ya oleh. Ini termasuk amil. Nggih. Terus napa? Ini, Pak, kalau kita mengenal istilah Jawa kan ada kacang dan jalan-jalan. Nggih. Nah, itu berarti konotasinya selalu jelek. Nggih. Misalkan anak yang berbuat jelek, Nggih. itu wis gak tinggal wong tuane ya. Nggih. Terus yang orang tuane. Nggih. Ini loh, Pak Aris, kadang-kadang juga ada yang baik, misalkan contoh. Sebetulnya pepatah itu tadi bagus, filsafat Jawa itu tadi bagus, cuma masalah implementasi ini sih nggak bagus. Mestinya yaitu Pak Nyun Sewu, lagi-lagi kenapa kok implementasinya nggak bagus? Karena Nyun Sewu, mindset kita sudah biasa tidak bagus. Kacang nggak ninggal lanjaran itu mestinya omongan itu Nyun Sewu nggih Pak, kacang nggak ninggal lanjaran mestinya untuk kebaikan. Iku arek iku sregep ning masjid to yo. Ya iku kacang gak ninggal lanjaran. Ngono lho jane iki. Lah kok mendem? Iki aja gawe kuwi. Mendem iki mergo karep kelakuane dhewe. Oh salah pergaulan kuwi ngono. Aja keliru nempakne niku wau lho nggih. Makanya kita berusaha latihan kemana saja berpikir positif, supaya apa saja yang masuk kepada kita jadinya positif. Nah ini negatif, faman asa'a fa'alaiha, teng Quran mawon ngoten kok. Nah elek iku kelakuanmu dhewe, dapurmu dhewe. Ngoten lho nggih. Pepatah aja disalahno mboten, sing gunane enek arit niku nggih, arit niku nek enek pembunuhan Pak aja disalahno arite. Soal ono sing gawe ngoten. Ngoten Pak nggih. Insyaallah sae kok sae, ngoten mawon. Mulane hati-hati mindset. Karena namun sewu hari ini di negeri kita Pak, di sosial media di mana saja terbentuk otak kita itu terframing negatif terus. Wis lho sampeyan nek ndelok WA, iku terbentuk terpola pikir kita itu negatif. Makanya di dalam penelitian, Pak, Indonesia itu masuk nomor ya 200 ya dari sekitar 250 negara di dunia itu kurang lebih nomornya 200, Pak. Tidak sopan, paling tidak sopan di dunia ya. Ya, apa Bu? Paling sopan ya, tingkat kesopanan ya. Tingkat kesopanan di dalam sosial media, di dalam media itu nomornya 200 tingkat kesopanannya. Artinya gak sopan. Kenapa? Karena niki kan Google itu bisa ngitung, Pak. Kata-kata jelek negatif itu yang muncul di situ berapa, itu ada account, word account, sentence account. Jadi dihitung, Pak. Belum saat ini pakai AI, Pak, artificial intelligence. Jadi kecerdasan buatan. Jenengan itu nak mau nggih, itu ada sebenarnya software itu. Sehari tadi saya ini menghitung, nggih, dihitung aktivitas WhatsApp saya itu bisa dihitung, Pak. Aku mau misalkan ono kalimat pencuk kan iki pencuke ping pira, ini iso dihitung, Pak. Pencukane ping pira. Iki terus ngomong iki mang wah macam-macam lah, itu dihitung. Lah ternyata frekuensi paling banyak niku Indonesia itu tadi, Pak, paling banyak baiknya itu ternyata titik. Jadi nomornya sampai 200. Makanya ini dalam bahaya besar. Dalam bahaya besar. Meniki wingi kan pun kula critakne to, Pak. Wong kula dhewe lho gawe tak sengaja kula nyoba tak gawe judul ning gone YouTube-ku. Tak gawe judul sing negatif rada provokatif iki lho sing delok iki lho akeh. Begitu tak anu apa namanya contoh sederhana cara sholat berjamaah. Ora enek sing delok. Bareng tak wae judul sing sitoke bohong wajib mendapat azab Allah. Wah sing view-ne lho akeh wae. Soale apa? Negatif. Oh, ancen uteke wong Indonesia iki penceng kabeh iki aku. Lah ini itulah yang jadi persoalan, Pak. Iki persoalan bangsa ini. Mulai ngisor sampai dukur. Mulane latih diri kita untuk berbudi bahasa yang positif dan kita semangat mencari konten-konten positif. Aja sing golek mesti negatif tok ya. Berita sampean delok, pembunuhan to sing delok sik perkosaan, pembunuhan. Iku sing delok niku sing neng TV sampean delok, rating sing banyak lihat iku apa sih? Acara apa, Pak? Gosip. Gosip. Insert yo. Apa? Silet insert. Aduh, negatif kabeh, Pak. Pokoknya sing menjurus negatif. Itu kenapa? Otak bangsa Indonesia otak nih negatif. Makanya Pak, nek pengajian pun nak sengaja demo itu Pak, wakeh pengajian. 3 periode ngono ta. Pasangan spanduk ning kono, gambar ono Pak Anies 3 periode. Telah wah melanggar lah rame atase full. Tapi nak sing cerita positif ngono. Salat tasbih. Delok pesertane. Lho ngoten lho. Lah itulah karena otak-otak bangsa Indonesia ini kabeh iku wis sudah terkontaminasi, bukan kontaminasi lagi, ada penyakit kronis yang membahayakan bangsa kita, Pak. Dan inilah Pak yang menyebabkan bangsa ini mengalami kemunduran. Nak wong arep maju itu mesti digembosi dhisik. Gembosi dhisik. Gak mungkin niku. Negatif dhisik, Pak. Delok ento ning ndi ae. Bahkan kemajuan niku. Ya Allah, tapi gak apa-apa, Pak. Ya itu memang bagian dari tantangan kita. Pahalanya akeh, Pak, nah, dalam kondisi semacam ini kita membawa arus positif. Pahalanya banyak sekali. Makanya bersabarlah. Makanya Allah sudah menyampaikan di dalam Quran, kalau mengajak kebaikan, mencegah kemungkaran, wasbir alama asobak. Sabar menghadapi mainstream arus yang kuat menuju negatif, maka kita buat arus walaupun masih lemah tapi positif. Pun mboten mawon nggih, ada benar dari Allah, salah dari saya. Kita tutup dengan doa majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.